mangane kendele ra jamak-jamak. Ya wis ra apa-apa to, Geng. Kowe ngingu iwak ya to ngingoke kanca-kanca to. Heeh. Aku ngingu iwak ngingoke kanca-kanca. Aku tuku mobil iki nukake kanca-kanca. Aku gawe omah iki sapa kanca-kanca nek arep turu nang omahku turu kabeh. Kok kaya njur kagol ati. Sabar, sabar. Aku ki rame gawake. Gawake. Berarti mobil ini kok kula jupuk siji mboten apa-apa. Jupukan, jupukan. Ya sapa-apa ning disurung saka kene tekan omahmu. Kok nyurung sing lanang ki men potol. Heeh. Sing elek ki sing lanang. Lah hubungane apa swara karo sing lanang ki? Aku dasare wis sengit kok. Lah mergane kenging napa? Akan bojomu dadak melu ora kedapuk kok melu. Lah kula kan mangkat dhewe. Lho, Grab ra yo ana to? Nek pancen kowe bojomu ra iso bayar Grab, ngegrep apa? Tak bayari nang kene. PP kurang bali ora sang ngejak sing lanang. Mangane kendele ra jamak-jamak. Ora kedapuk kowe tetep mangan nggih, Pak. Ora kedapuk nabuh kok telap-telep. Ayo, ya wis ben ora apa-apa. Kuwi karo kanca kok pritung. Weh. Pritenan nang pase. Agem para kanca ora kok para sapa-sapa. Iya. Sing kemarin ngadani wayang Slimen, janjane wayang Slimen iki ya di masa pandemi Covid-19 iki karena kanca-kanca seni ya akeh sing ora entuk bergerak, ora entuk mengadakan pentas, ora entuk mengadakan pertunjukan, mati sek tenan, Truk. Iya. Tenan aku ra goro. Ora ana panggung, ora ana pentas apa-apa iki mati sek. Iya, pancen ya bener tenan. Mula nek ora obah ngene iki ya ora mamah tenan. Iya. Mula terus didol miring. Heeh. Ayang Slimen dengan sedikit anggota harga ya miring. Iya. Lembayar ya miring. Ayo. Maksudnya lembayar konco-konco miring. Tadi duitnya ketok jember. Ya surapo pawaton kabeh iki masih beriso berkreasi, masih beriso berinovasi. Ini ya kejaba kuwi awak dhewe aja meneng tok. Tansah ngantu-antu dawing bapa-bapa pemerintah. Besok kapan hajatan pergelaran kesenian tradisi pergelaran apa wae iso diaturake ana masyarakat luas ki ya diantu-antu mergo nek saya suwe ya saya rekoso tenan terus. Iya. Saya pekerja seni sing menggantungkan seni lewat keterampilan tegese mung lewat panggung-panggung. Iya. Nek panggunge suntet arep ngopo? Heeh. Adake aku wis kolep. Ha iya. Oleh murah mergo nyuguh saben bengi iki. 6 dina e. Ha iya. Diantren. Iki mau iki bengi iki wis terakhir iki. Terakhir piye? Terakhir mangan enak wis nganti tak dadalke blumbangku. Barang tak tiliki wae gedhe-gedhe. Weh, diparo weh aku no. Ndak tuman. Iya, jane arep tak prapat. Waduh. Iwak blumbang kok diperapat ngirit. Ayo, ya iso ra apa-apa. Wis, pokoke kabeh lancar ya, Le. Heeh. Iki mau ana apa jenenge pamundutan lelagon. Ya saiki wis diaturake apa inti dan misinya. Ya. Saiki seneng-seneng suka-suka parisuka aja lali, Truk. Mengko sak purnaning pergelaran isih ana pangandikan lumantar nawala sing kudu ngaturke awake dhewe saka deputi apa iki kok lali ngono mel muni lali sok deputi ngawur saking Bapak Gubernur Bank Indonesia penyanyi Bapak Ferry Warjio. Oh iya nggo rampunging pegelaran diaturake. Heeh nggo ana barang ning iki saiki aku ngadhe ngaturake pamundutan-pamundutan sing saka nah iki lumayan ana titik terang. Titik terang apa? Lah titik terang saweran kok ya. Heeh matur sembah nuwun. Oh nggih, nyuwun tembang aja lamis. Oh nggih, menika saking sinten ya? Mas saya sudah transfer. Oh nggih. Aja lamis, matur sembah nuwun saking Pak Joko Subagyo, Kapolres Magelang. Wah, matur nuwun.
Pak Joko Subagio kepareng paring saweran. Iya. Yaine sing lenggah neng kene iki wae, Truk. Heeh, sajake nek ora kleru. Saya Bu Wiyati Sumarji Surabaya, barusan transfer 300.000. Nyuwun tulung nyuwun lagu. Piro reng sing cetha? 300.000. Nyuwun tulung nyuwun lagu Bengawan Sore. Namung kemawon sawer damel tumbas rokok para wiyaga ingkang nembang Pak Seno piyambak. Matur sembah nuwun. Nuwun sewu, Bu, kula menika nek nembang napa tarifipun menika di atas 5 juta. Saya nek Bengawan Sore menika biasanipun menawi wonten ingkang nyuwun kula nembang langsung menika sok 17,5 juta. Dados menika kejawi mboten larang ning nggih pancen nggo menolak kula niku ora apal Bengawan Sore. Dadi kula larang ke sisan. Ngono dilalah ana sing wani tenan kudu apal 17,5 juta transfer modiar jeblok diasmu. Sadurunge jeblok. Tak bubarke sik wayangane. Konjur dibubarke sik wayangane ora nggih. Matur suwun. Prasaja kemawon kula mboten apal menawi Bengawan Sore, Bu. Mila kula nyuwun pangapunten mangke menawi saged dipun lintoni dening Mbak Ayu menapa sinten mangke saged dipun aturaken. Wilujeng dalu Mas Sena, nyuwun langgam lingsir wengi ing nyekar Mbak Neti. Wah, saking Mas Sunoto Ngalang. Ih kowe. Ngopo, Gong? Awak kepengin jeglukke sirahku. Matur sembah nuwun ya. Diaturake dhisik. Alon-alon pokoke engko kelakon. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Wis kepareng nimbali ya, Truk. Iya, iki alon-alon wae. Heeh. Mengko awak dhewe ya, matur sembah nuwun. Monggo Mbak Ayu kepareng saged mboten Bengawan Sore, Mbak? Saged. Ah iya, cah. Hah? Campur sari kon. Masuk ora? Gamelan. Masuk, masuk pas. Mas Mantos kok masuk, engko dipeksa nek ora masuk. Reng, apa? Bagong wis sudo. Kok kowe sing bebret bae iki ngopo? Ya mbok menawa aku iso kondang kaya Bagong. Ah iya, nek ya iso rasah ora. Nggih. Matur sembah nuwun. Ya, mangga. Mumpung nek pas gara-gara iki penonton lagi akeh-akeh terus. Ya. Channel Dalang Sena sampai sekarang sudah 8.500 penonton. Channel Kuki Sena Nugroho sudah hampir 2.000 tadi ya 11.000 atau 10.000. Ya. Ya. Diaturake, Mbak. Ayo, mangga. Ayo, ngadeng yuk. Yo. Nggih, catatan ya, Pak. Heeh. Kowe mau to sing arep nguripke iwak? Lur. Kowe arep nguripke iwak mau to? Kok nguripke iwak? Awak rondas tok sambung. Lah niku ki mang. Lah ngertos ta, Mas? Ngerti aku ki, aku ngono ki begitu tak nei meja dienggo nek dienggo maem kuwi langsung tak pasangi CCTV. Kula niku mikire ngaten lho. Lah niki rak bapak-bapak ora mendete ming buntut to. Lah garek ndas tok to, Pak. Lah mangke nek liyane lho kok ming ndas tok nggih kula longi ndase siji, buntute siji. Oh, dadi arep tok gathoke men urip menapa, Pak? Nggih. Wis ora apa-apa to, Gong, kowe iki kok. Asline ya, Truk. Asline aku ki tenan. Soale kanca-kancaku ki kulino wong. Kulino tur tuman. Ha iya. Kok tumane anger dimanggake madang. Ya do maem sik ya kok gak cekak-cekak latihan ngene diungak sikik lawe. Oh. Anggere mung baceman ya. Eh ya sithik-sithik wae nggo ganjel. Ini namun ini wak enak anu jar burung wansinnya wis ya ya wis rapapa tak geng kue ngingu iwak ya tak ngingok ke konco-konco tak aku ngingu iwak ngingok ke konco-konco aku tuku mobil ini nukok ke konco-konco aku gawe omah ki sopa konco-konco ini harus turun sama aku turun wakabe kok kaya njur kagel hati sabar sabar. Aku kira main gawake. Gawake. Berarti mobil ini kok kula
jupuk siji mboten apa-apa. Jupukan, jupukan. Ya ora apa-apa, ning disurung saka kene tekan omahmu. Kok nyurung sing lanang ki men potol. Ya rasah nesu. Ngono iki kok. Ayo bengawan sore. Heeh. Eh, sik, sik. Aja lame sik yo. Oh iya, aja lame sik. Mbak Manu iki kemundutan saka Bapak Kapolres Magelang. Heeh. Wah, Pak Kapolres, Mbok nanggapi ambak, Pak. Piambak, Pak. Lan iku santai kok wong iki ra isi nembung. Aming ra isi nembung kok gleleng. Monggo, ya. Kangge bawa mboten? Ya dibawani. Yen kowe seneng lelewa. Heeh. Ada aneh seneng lames. Ayo wis nglaras, begitu ayu nyuwara cengkling iki mesti pen anu pengerawit ki meneng kabeh, kaprebawan suarane ya alus tenan, ya apik tenan. Heeh. Sing elek ki sing lanang. Lho hubungane apa swara karo sing lanang ki? Aku dasare wis sengit kok. Lah mergane. Apa? Lah mergane kenging napa? Kan bojomu dadak melu ora kedapuk kok melu. Lah kula kan mangkat dhewe. Lho, grep ra yana to? Nek panjenengan kowe bojomu ora iso bayar Grab, nge-Grab wae, tak bayari nang kene. PP pulang balik ora usah ngejak sing lanang. Mangane kendele ra jamak-jamak. Ora kedapuk kowe tetep mangan nggih, Pak. Ora kedapuk nabuh kok telap-telep. Ayo, ya wis ben ora apa-apa. Iki karo kanca kok pritung. Weh Bapci alam wong prasaja nanane aku nek pas bojomu kejatan apa kok, kowe pas ora kejatan nyidani kok ora melu. Mbok melu. Kula? Heeh. Lah mangke diseneni. Ora. Aku nek karo sindan blobo lho. Mboten kalih jenengan. Karo sapa? Kalih bojo kula. Ngapa seneni? Dipengi. Wah, ayo wis. Calon model apa kowe? Nek dhewe niku le mangkat nggih motor. Oh. Nek jatah anak jatahmu wong loro nabuh karo nyinden kabeh bareng. Nggih. Ya wis. Wis. Monggo mambengi ra sida pentas lho. Nggih napa? Heeh. Lah niku budal niku kowe kalih Pak Janu niku boncengan. Ha wis kuwi. Wong lanang ki nek ngapusi carane ngono kuwi. Kek dandan niku e jaket kulit. Katok jeans. Kok le gleleng? Masa pandemi kok bojomu nduwe jaket kulit. Monggo mambengi tekan kene ucul klambi lho. Nah ya, ayo dhek nek nganggo jaket kan ucul klambi terus dodone iki dicet nganggo putih-putih kae benik. Nek dikai benik munggah dicet. Maca gagah. Ya. Aja lames. Iso midhangetake suarane Mbak Ayu setiap saat ki iso lumantar Ayu Purwalestari Channel. Wo, kuwi nembang terus. Nembang karo angon munyuk ning jejene. Mboten nenten munyuke niku,
Asing kilang-kilang gender kae sapa? Sapa? Niko bojoku kula. Wah, bojomu ta? Oh, ayo mbok menawa masker iki gambar munyuk ta. Padahal pun kula dandani lho niku. Dandani piye? Nggih, kula nggone klambi sing apik. Tetep ra iso. Ben diteruske sik, ben diteruske sik. Yen kowe seneng lamis neno neno ugi wonten saking Pak Agus Lentro Polsek Magelang Tengah nyuwun lagu Jayawana nggih sawiran dari Petromat Nganjuk mugi wayang Klimen Kisena Nugroho saged menjadi pelipur lara petani saat pandemi niki. Petromat, solusi tepat pertanian Anda. Oh nggih sawiran sudah masuk tadi malam. Oh iya matur sembah nuwun ya engko diaturake Jayawana engko saka Pak Agus Lentro. Mau nak kene soto lho. Kok dadi nang Magelang ngono Agus ya. Nek kene soto Lentro. Aja ngawur iki asmane piyayi kok ya. Eh ya Gojek ning jeneng Bagong ini ana Gojek. Iya. Yo. Nah. Mangga. Turune. Oh,
iki, Tru. Ya. Pritenan. Ya. Engga katuran lenggah ingkang prayoga. Heeh. Iki diteruske dhisik, Tru. Ya. Pamundutan iki mau saka Pak Nyoto Ngalang. Ya. Diaturake, diaturake iki tak bukake mau lagune apa to, Mang? Lingsir wengi. Ngentir. Lingsir ngentir-ngentir. Lingsir wengi sapi kula bisa nindra. Jare tembang kuwi ana anune lho, Gong, ana kekuatane lho. Kekuatane apa? Jare nek ditembangi bengi marai demi-demi do metu. Lingsir wengi. Iki apa? Ya ora apa-apa. Iki sing nembang rajane demit to. Wah iya. Ya. Ya, jumeneng Mbak Neti. Ya, iki pamulan saka Pak Nyoto. Ya, Nyoto Watu. Elok ta. Ya. Meneng-meneng Neti iki suwe lho melaku. Ah iya. Undang-undira Prastiwi. Oh, ana. Prastiwi paling suwe, Prastiwi iki saat aku belajar ndalang iki Prastiwi kae sindenku sing pinggir dhewe kae. Heeh. Elek to? Ya men elek ya. Kae wis melu suwe kae. Heeh. Wis aku mayang opahe pira ya Pras? 500 ya. Heeh, 500.000 komplit gawa ceret, gawa gelas. Prastiwi wis melu, ayo babat-babat jaman semana. Heeh. Prastiwi tak nek pitulah setengah seneng ora jamak-jamak. Jaman biyen. Iya, sprene. Lho. Sprene kok iso pitulah setengah ora. Ayo Mbak Neti. Langsung mawon apa dos pundi? Langsung mawon nggih, Pak. Langsung mawon sepuh. Heeh. Ah. Maksude piye maksud? Iki omongane wis kok bablas-bablaske werna-werna. Pun dawuh le tumo tapi ben sepuh. Wis langsung wis. Wis ya ya wis. Lingsir, hati-hati iki gamelane nganu lho iki, sliring-sliring lho, minir-minir lho. Ya, perkara penak karo ora, monggo ning sing Mas Nyoto wis kepareng nyuwun lingsir wengi ya wis rasakno dhewe. Mun nek nganti mumet ya ora kudu perkaraku. Ah, ya monggo, ya. Lingsir wengi. Wah, dijai plau. Thank you.
meng diwarai. Sambat, sambat. Rada angel ta, Tru? Iya. Soale janjane iki lagune iki apa jenenge? Pentatonis. Waduh. Pentatonis. Kualik. Kudune lagune iki diatonis. Aku tonis. Lho kok aku ta? Mbangane dia. Alung aku. Wah, kok iki wong goblok e ora. Wis pokoke panuwunane Pak Nyoto ya ngono ya diaturake. Ya wis ben. Heeh. Anu nanon tok tok ndung ndung ndak ndung tak ndung ndung ndung. Ha. Aduh-aduh, pengendang saka Solo kok ndung tok ndung ndung. Anjuk kon ngendangi piye? Sing trampil ngono lho. Nanon. Ayo ora pas lamane yo terjigang sisan. Ora anarkis to, Ren. Yo. Rina. Ya terus digawe reokan barang kreativitas. Kreativitas, kreativitas kanca-kanca melalui jalur pengawuran. Wah. Bakal. Yo, mangga. Thank you.
sembah nuwun Mbak Neti. Ya. Lingsir wengi. Ya. Lingsir wengi mesti kula tambah pusing. Ayo. Wis, jenenge mau lingsir wengi. Ya. Ayo diratani sindene terus gek cekak-cekak iki ming rong jam. Heeh. Mbak Endah Wasita. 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 Wasita, Pak. Wasita. Wasita, Wasita ilah nang. Yo, mangga. Yo, pawane yo lanang. Lho, wedok, wedok. Cewek niki lho, Pak. Cukup kok. Wis ngerti kok aku. Ya. Ngaturke tembang apa, Mbak Endah Wasita? Ya, wah iki sinden nek muni lockdown ora nyambut gawe iki awake do lemu-lemu ya ning. Ha iya. Lah nggih wong gaweane mung hibernasi ya Pak kula iki. Apa? Hibernasi. Hibernasi iki apa? Turaturu. Oh. Hibernasi iki mung turaturu ya wis. Mung padha karo ndeder penyakit hipertensi. Ha iki mung madak-madakke ukara kok. Lho lane ra pas. Turaturu iki wah kolesterol munggah. Darah naik. Iya. Saya nek panganane sate kambing wis kuwi saya le marai kolesterol munggah. Ana oh, no, kambing sing dipangan ora marai kolesterol munggah? Apa? Sungune. Ambo jasal kono ngletak sungu kambing kono kok. Kata-katane kok ora mutu. Sungu kok kon mangan. Endah wis tau maem sungu. Lho. Lah nek atos ki sik dimakan pripun, Pak? Suwe. Iku suwe-suwe empuk. Ayo, nembange apa, Ndah? Slendro mawon nggih. Heeh, slendro. Bekas maro mawon nggih, Pak? Ya, gugayang kuwi. Ya, engko gek jahe wono. Ya. Gubuk asmara, Pak, senes jahe wono. Engko bar gubuk asmara jahe wono. Kuwi iki wis tak wedok rung rabi kok. Kupinge selen. Kuping kok siji ukuran 35 siji ukuran 36. Lah kok kaya sandal. Kuping kok ukuran. Yo. Yang kurang cetok artikulasine mergane apa tru ora ngerti aku mergane untune dipager. Iya oh dinai kawat gek gedhe nek mingkem dadak negarke cangkem aw ya ora apa-apa saiki cah wedok kuwi jenenge behel behel mbok lambemu kuwi dibehel tau tak pasangi mah kelek eh tau tak pasangi behel mah kelkolu ayo ora. Lingsir. Lingsem, Pak. Lingsem. Lingsir, lingsir. Ki lho sing marahi aku sok kleru dadi geguyu ki bojoku nek nyatet cakepan tembange selalu kleru. Lingsem ya nelingsep. Jan wis ora tak briefing. Lingsem ya nek mo neno-neno lelampahan naik menjadi 12.000 welok tenan kangka uri uri pancen yo channel Dalang Sino luar biasa tenan kok neno aku tahu streaming sing nonton ming telu. Penonton streaming terus telu gregeten tak tukoke sego menralune. Wong telu tak tukoke sego ampun lunga nggih ditonton terus pun. Kok tumbaske sekul aku. Ya.
tresna tulus senadyan engku bok asmara. Ya mangga iki tiga malam iki di trending topik terus lho Kang. Heeh. TV One Kompas TV we kalah karo dalang sino. Sing nonton oke. Iya. Mula arep ngiklanke apa wae lumantar dalang sino mesti terus jos. Iya. Oke sing padha mirsani. Iya. Men liwat aku kelingan kupo kae. Biyen tak goleren. None nanane ne, none nanane ne. Nene pisan wae. None nanane ne, none nanane ngono ora tambahi. Oh iya. Nane nanane ne, nane nanane ne. Ah. Ni rasa. Buri rasa, buri rasa. Yo. Yen liwat tak kok kelingan kupokai. Yen tak goleren. Ayo. Ayo. Lugong dijogeti. Aku lagi lara. Wo. Angopo? Kukuku nyangkut nang endhog. Ngoncek endhog. Kulit endhog iki nyemplung nang nggon kuku temancep priye ra jaman. Nggon joget iki lara tangane. Ya ora apa-apa. Ya. Oh,
rasa bingung kowe dikendangi rong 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 yes rong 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 yeah terus kabeh kanca muni yeah biasanya ana sing muni tuwit tuwit sapa sing tuwit tuwit mbok aku mbok menawa cangkeme lagi lara mbok yo yeah. Kendangane penak nggih Pak marai kesel ah kuwi iki ora mung sing kendange sing ngendang wae penak suarane Ya mangga. Are kenalan ora jenenge Mas susu anak-anak. Melek no, Pak. Hah? Denko. Oh, Denko. Parapane Mas Denko. Yo, suke susu, Pak. Apa? Suke susu. Sapa? Mas Denko. Ora. Are njalukku. Bagong, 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 pelinteng meripatmu edias. Kamu naik anar ke mengonoin jepret meripat barang kowe. Ya, mangga. Cepdatan saja. Penuh dengan jog-jog ana kok jog. Iki lho nek kendang model-model jam. Jam iki ra sing dienggo nyumbang kae hem. Hem iki ra sing dienggo ngraketke kae lem. Senengane ora. Jeme penak-penak tenan. Heeh. Di peloke barang mas? Ya, wah peloke barang. Sapa sing arep nembang? Iki barang wae. Oh ya, barang iki. Liar masuk sok kapan kuwi? Nenek nenek nonen nenek nenek nonen nenek nenek saut kendang. Nang tak ku tak tun tak dun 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 dun. Nenek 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 ana ne na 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 ne ana ganda wah saya koplo aku ha iya asuwe ramayang lalen ya terus ha iya yo coba diaturake monggo buka saron ne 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 na ne ne ayo aku njaluk sing buka sing grondong oh. Alah dene rambutnya ditaleni. Ambok sak ndase. Yo, kaya ngapa yo? Mangane kendele ra jaman-jaman. Sritenan nang pasir.